ikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Sedherek ingkang kinasih dening Gusti Yesus, kita badhe sami lumbet ing angkat hati. Renungan singkat harapan tiada henti episode 350 Kamis 16 Desember 2021. Semoga kita lumbet ing wekdal hening. Wekdal hening cekap, mripatku temenga marang gunung-gunung. Pitulunganku iku pinangkane saka ing ngendi? Pitulunganku iku pinangkane saka Sang Yehuwa kang nitahake langit lan bumi. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wontena ing kita sedaya. Amin. Semoga kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi 797 kula sampun siaga. Kula sampun siaga Gusti sumadyo nampeni sabda mulya. Kula sujud manembah Gusti marang kapiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing kadhi. Sabda patuko tatane wahing saking mula buka ugi sapunika wasalaminya. Sabda patuko wonten gesang kula manah kula sampun siyaga nampi sabda mulya. Waosan kita kepethik saking Yohanes 13 ayat ingkang 18 dumugi 32. Bukan tentang kamu semua aku berkata, aku tahu siapa yang telah kupilih. Tetapi haruslah genap nas ini. Orang-orang makan rotiku telah mengangkat tumitnya terhadap aku. Aku mengatakannya kepadamu sekarang juga sebelum hal itu terjadi. Supaya jika hal itu terjadi, kamu percaya bahwa akulah Dia. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa menerima orang yang kuutus, ia menerima aku,
dan barang siapa menerima aku, ia menerima Dia yang mengutus aku." Setelah Yesus berkata demikian, ia sangat terharu, lalu bersaksi, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya seorang di antara kamu akan menyerahkan diri." Murid-murid itu memandang seorang kepada yang lain. Mereka ragu-ragu siapa yang dimaksudkannya. Seorang di antara murid Yesus, yaitu murid yang dikasihinya, bersandar dekat kepadanya di sebelah kanannya. Kepada murid itu, Simon Petrus memberi isyarat dan berkata, "Tanyalah siapa yang dimaksudkannya." Murid yang duduk dekat Yesus itu berpaling dan berkata kepadanya, "Tuhan, siapakah itu?" Jawab Yesus, "Dialah itu yang kepadanya aku akan memberikan roti sesudah aku mencelupkannya." Sesudah berkata demikian, ia mengambil roti, mencelupkannya, dan memberikannya kepada Yudas, anak Simon Iskariot. Dan sesudah Yudas menerima roti itu, ia kerasukan iblis. Maka Yesus berkata kepadanya, "Apa yang hendak kau perbuat, perbuatlah dengan segera." Tetapi tidak ada seorang pun di antara mereka yang duduk makan itu mengerti apa maksud Yesus mengatakan itu kepada Yudas. Karena Yudas memegang kas, ada yang menyangka bahwa Yesus menyuruh dia membeli apa-apa yang perlu untuk perayaan itu, atau memberi apa-apa kepada orang miskin. Yudas memberi roti lalu segera pergi. Pada waktu itu hari sudah malam. Sesudah Yudas pergi, berkatalah Yesus, "Sekarang Anak Manusia dipermuliakan dan Allah dipermuliakanlah di dalam Dia. Jikalau Allah dipermuliakan di dalam Dia, Allah akan mempermuliakan Dia juga di dalam dirinya dan akan mempermuliakan Dia dengan segera." Yudas disebut Iskariot sebab asalnya dari Keriot, kota kecil di Yudea. Jadi ia bukan orang Galilea seperti kebanyakan rasul-rasul lainnya. Mungkin ia merasa dirinya lebih tinggi, namun kerendahan budinya tidak kalah dari siapapun dalam Alkitab. Dalam hubungannya dengan Kristus, kegelapan jiwanya ini justru menggarisbawahi kesempurnaan watak Tuhan Yesus. Yesus tahu bahwa Yudas pencuri dan pengkhianat. Namun kesabaran dan keramahannya terhadap Yudas tak kenal batas. Tidak pernah Yesus menyinggung kemunafikan Yudas kepada ke-11 murid lainnya. Bahkan pada air mukanya tidak pernah terlihat bahwa ia mengetahui kelicikan Yudas. Kita dapat membayangkan betapa beratnya hubungan dengan Yudas ini menindih hati Yesus. Meski demikian, Yesus satu kali pun tak pernah menunjukkan bahwa ia tidak mengasihi Yudas. Pada jamuan makan malam mereka yang terakhir, Yesus membungkuk untuk membasuh kakinya sebagai tindakan belas kasihan. Namun tidak berhasil mengetuk hati nurani Yudas. Yesus tetap menghormatinya dengan memberikan potongan roti pertama kepadanya. Tidak ada kasih yang sempurna selain yang diperbuat Yesus. Semoga kita lumebet ing wekdal hening. Wekdal hening cekap. Monggo kita sami ndedonga.
Duh Gusti ingkang dampar wonten ing kratoning swarga, kepareng kawula marek sowan malih wonten ing ngarsa paduka. Matur nuwun Duh Gusti awit berkah ingkang sampun kawula tampi matemah ing wekdal menika. Paduka sampun marangaken kawula mirengaken dawuh pangandika paduka. Duh Gusti ing wekdal menika kepareng kawula ngaturaken pantunggal kagem bangsa Indonesia ingkang tasih wonten pagebluk COVID-19 ingkang dereng rampung. Sedaya upados ingkang katindakaken dening pemerintah dereng manggihaken hasil ingkang maksimal. Kawula pitados Gusti piyambak ingkang badhe maringi pitulungan nuntasaken pagebluk menika. Kawula ugi masrahaken pemerintah Indonesia wiwit saking Bapak Presiden ngantos Ketua RT. Mugi paduka kersa paring berkah, kawicaksanan, kasagedan, kesabaran lan ugi kesehatan. Nyuwun pitulungan ugi kagem Bapak Pendeta Sri Bangun Wismono ingkang tansah sabar lan ugi telaten anggenipun ngladosi pasamuan paduka ing GKJ Salatiga Timur. Mugi Gusti tansah paring berkah kesehatan, kesabaran, kasagedan, kacekapan lan kawicaksanan. Ugi dipun paringi kegiatan sumrambah dumateng garwa lan putranipun. Semanten ugi kawula ndedonga kagem para penatua, para majelis, para diaken, pengurus wilayah setunggal dumugi sekawan, ugi pepandan, kepanitiaan gereja, anggota komisi, tim multimedia, petugas administrasi lan kose gereja, mugi paduka paringi berkah kawicaksanan, kasagedan, kesehatan, kesabaran lan kecakepan. Semanten ugi pasamuan paduka wiwit lare-lare sekolah minggu dumugi kasepuhan wonten ing Gereja Kristen Jawi Salatiga Timur, mugi paduka paringi berkah, kesehatan, kesabaran lan kacekapan. Ingkang nembe nandhang sakit, mugi enggal dipun paringi dangan, ingkang tasih sekolah pun paringi kepinteran, lan mugi lare-lare menika tansah mbangun turut dumateng tiyang sepuhipun lan ugi bapak ibu gurunipun. Ingkang nembe pados padamelan, mugi Gusti tansah maringi margi gampil saengga saged pikantuk padamelan cunduk kaliyan telatenipun. Gusti Allah, sesembahan kawula ingkang adhedhampar wonten ing kraton swarga, menika atur panuwun lan panyuwun kawula ingkang kawula pasrahaken lumantar panenggalipun rahipun Gusti Yesus ingkang sampun mucal dedonga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kadados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami-laminipun. Amin. Monggo kita nampi berkat. Pangeran Yehuwa berkahi lan ngayomi kita. Pangeran Yehuwa nyinari kita srana wedananipun lan maringi sih rahmat. Pangeran Yehuwa nungkulaken wedananipun dhateng kita lan maringi tentrem rahayu ing dinten menika ngantos dumugi Gusti Yesus rawuh. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.